Anak sing mati kok tak wedeni lho. mbok ya dadi wong wedok ki ora celapcuk. Wong saiki mati sesuk ya mati arep ngopo? Ini aku urung lakon duwe anak sing arep terus sejarahku Lah sapa? mulane golek gawe duwe anak. Gawe. Kowe kok wong Kaya kanggo lemah dinono kan ya wis dadi anak-anakan. ha wong upama Mane kaya ngene iki. upama cara Tegal sing lemah cengkar ki ayo Tegale kok. Nek lek upamane wong nandur wong macul ki le macul ya wis dina tak paculi. Ora wae. Apa ta? Wis ngene wae, wis. Aku anggo gunuman karo wong wedok ya ngene iki wong lanang mung ngomong sak kecap. Wong wedok terus wae. Ya sakarepku to. Ha wis titikane ngono kuwi. Lah aku ki kepiye aku? Janji wong Aku ki wedok. kurang kepiye coba? Janji wong wedok ki titikane andeng-andeng kok nang kiwa tengen lambe ki ya wis ngono kuwi. Ya sakarepku to. Nek kandan wis mung wis ngene wae wis. Manut. Wis aku ngene wae saiki. Wis aku tak lunga. Aku tak piye carane ben lek duwe Arep anak. lunga nang endi? Ya separan-paran. Kok lunga sak parem dunya arep ngompreng ngono kok. Eh?